Jajal rodok diparani rono Mbak Mila, rodok nyedak ngono. Nah, rodok nyedak ya. Aku wedi lho Mas tapi. Aman. Aman, bojone ning endi? Loh, aman. Niku Mas MC sing tanggung jawab kok ya. Nggih, tanggung jawab Mas MC. Nggih, pun Bapak-bapak Ibu. Jan. Monggo bola goyang, bola joget ya. Pak Gimin dikondisikan Pak Gimin monggo. Monggo. Masya Allah, ini memang blower toh Mas. Mbok kira apa? Tak kira nganu. Esis toh? Esis Mas. Kayak ning pantai. Nggih. Monggo Pak Gimin saged joget Pak Gimin. Nah. Monggo Mbak. Mama putra
Napa, Dik? Pak D ning lah. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Menika kalian Bapak sinten? Bapak Mas no. Oh nggih Mas, kapilot. Nggih matur sembah nuwun Mas. Sinten menika Bapak? Piye iki mau? Pak Sutar. Nggih, matur sembah nuwun Pak Sutar. Nggih, Pak Sutar wonten kapilut. Nggih, Nggih. dipun penggane riyen ya Pak Sutar derek wonten wonten mriki. Telasaken rumiyin, Pak. Monggo.